nyekel duit ya? Nggih, duit panas. Lho sik kok duit panas niku pripun? Lah nggih wong gadane negara. Oh, sing sampean cekel iki kabeh pinten, Pak? Wah, rahasia. Lho, kok rahasia mosok pengen roe ora entuk? Nggih, kedik Mas. Enten nggih sing sekedhi, enten sing kathah. Nek cara akeh pira ben aku roh. Wah, nggih ningali proyeke Mas. Nek proyeke gedhe pira? Oh, nggih mboten mesti Mas pokoke. Lah, iya to omongno wong ngomong ngono lho aku ya ora arep njaluk ae. Kathah pokoke nggih. Wo, Nggih. 200 luwih. Langkung. 500 eneng. Lek sakniki mboten enten. Lek riyen waktu di Papeda langkung. Ngono tak sendet. Wong jenenge wong takon wong rak ya pengen ngerti to dhuwit negara ki ngopo to kok dirahasiake. Niku ora dhuwit rakyat to, Mbak. Nggih lurus. Lah acara pariwisata untuk acara kesenian gini niku, Mbak. Wisata nggih. Wo dadi dibagi umpamane dhuwit 300 yuta. Wah, gak aku iki, gak aku ki lagi tanggon teko reno-reno. Mengke kula SMS mawon iki. Ora ra aku nek ngarani korupsi. Mboten kula mboten korupsi sumpah tenan. Wah, mending penak ngeten iki, Mas, mboten tambal SPJ niku. Songgone abot, Mas. Kuwi gawe laporan ya, Mbak. Nggih, Mas, totone penjara, Mas, kula mboten betah. Awak Ya nek ra betah ya metu wae bakul-bakul apa karo nyinden ngene. Nggih, bakul obrok. Kula tak nderek jenengan mawon, Bun. Ya wis to, tak openi wae. Nggih, penting tanggapan pun saged kagem Oh, nggih. Dadi mempertanggungjawabkan uang negara niku abot nggih, Mbak. Nggih, lurus Mas. Niku banyak ya duwite wong akeh muga-muga sampean ora korupsi. Amin. Kuwi ya tau, Mbak, korupsi. Mboten, Mas. Mbak, diaturke nggih. Nggih. Niki kula buktekke oplosan. Oplosan. Nggih. Diaturke tembang oplosan. Wis to. Oplosan niku isine napa? Cobi dijajal kaya apa? Tetole lemu kesusu kok ora mbak kuwi. Aja kok pengkangi to, Ndik. Oh, kendik ya jenenge mengkangi. Mas, Wong-wong dasare wis ngetune Pak Sun ki bendina ora tau ketemu bojone. Sasarane ya muk cop-copan kuwi. Lek ro cewek. Oh, lho. Iya ora ya. Oh, Gregeten ya, Mbak. Mbok yoga-yoga niku lho jajale nyandeng bojone apa ora lek tanggapan ben bengi yo. kaya kirek. Kirek. Mbak oplosane lagune pripun cobi? Oplosan. Niku lagune pripun? Kulino nyanyi dangdut, Mbak nggih? Nggih. Asli penyanyi dangdut Asli penyanyi dangdut, terus dadi sinden. penyanyi pop. Nggih. Oh, sampean pas nembang dangdut iki yo gawe celana cekak bareng tau, Pak? Mboten tahu. Mesti katokan kula. Wah, iya. Ya mesti gawe katok pendek ngoten tau nggih. Mboten Mas Nina sak dengkul ngoten to. Tahu. Kuwi apa celana pendek jenenge lek pendek nak sak menten. Oh, mboten. Sing kaya penyanyi kae? Solo kae? Belum pernah Mas. Sing nyauri kae? Belum pernah, Mas. Lucy. Apa dalam? Kita lagu apa padalah? Mboten Mas. Riyen niku saya mengawali lewat festival dangdut wonten Jawa Timur ngaten niku. Oh. Terus kula ingkang penyanyi lokal dari akan artis safari kados Mas Hamdan ATT, Ida Laila ngaten niku. Tapi kula sing cara toprak ngono sing buka geber nika lho Mas. Padha karo dengi lek buka nyupalapa dengi ya. Nggih. Cacang gumun aku roh. Bersama palapa. Sik to. Tapi nggih aneh lho, kula nembe ngertos niki enten MC kek lali ra gawe celana iki jenengan niku. Apa ya enek arep nge-MC tetek Pak sopire bau ngono kok nek celana jero. Ya, mangga. Iya. Mungkin ya kok roh iki. Lah nggih lah jenengan ngertos ngoten enten putrane sedaya mirsani. Niku pancen kula gabungan kali Palapa, wani main Palapa krana kula diundang MC ni Palapa. Nggih, MC. Bersama New Palapa niku enten Banyuwangi. Nggih. Rojik Abdillah, Reni Farida, Kali Kawazim. Ya diaturkan bersama Palapa. Inilah dia siapa yang satu ini Raja Dangdut. Dengan judul lagu Oplosan.
Oplosan, Mas. Oplosan, Mas. Ya monggo diatur
Mbak. Nggih, mugi saged narem sing nyuwun lagu eplosan. Ya slendrone Mas. Soroteng pantam sumula Hamadang ijroning pasak reyan ngenani wadon remu-remu kalingan ngangrangan sang diamanan kung sumungkam guling sang kakung rerepa alon wuwus ira berat tentik branto yayu lontadak runtik ayo ditungko foto kang dadi tindake bentarane mulat mara sang Arjuna kan manungsan reng tingkah mungsuniran gegorotan rengkot sing napa nang kayu kan pang tepuk sambung semambung saben kasliring angin swaraning buron wara mrak sing handha nasajak lutung samya lumawan bibisa tata jalma kemangkono pangucape matur padha piyak seminggao ketitik sumlamar gandane kang jaeng katonyekti dudu wong ala tuwong kang tekak ing kusumara semati wijiling handana warih aja ta nganti kagepok sarane nadyan kapiteka langane bakal gedhe walate mirih-mirih sak-sak tobrak terus dedene cung gagagagagagag kandheng lampah itu sangat bagus diradang lakune raksasa lanang kang metu saka ngrumbul rambuté padha madosari nyeblakake sampure
sedeng Narendra yaksa laku kan mayana leng ingkang gambi maranga ngisesya madu Prabawa Kuramawali anbrecornaning awan tegya durbalarsa puclenge iblis laknat padha jijikan Gus mandek Gus mandek Gus mandek ngendi omah sapa jeneng ngaku Gus ngaku aja mbudhek aja mbisu ngaku Gus ngaku pitakoning buta ngedak kaya kang kinawedin idune maciya-ciya siprat ana kanan kiring upama ngenani ndodho ndak pancas curiga taker gondo lambunging buta ngendi dangkaning buta sapa pracikaning buta babuh takoni Drwangsuli maksud takon junjung dong konjung pracikaning but kepangarat Ratu negara kutha Bupati Yaksa dumunung ring dedongka bener kowe luput ing aku Gus saka negara Tawang Gantungan andane Sang Prabu Godha Yitma Tektya kala kentir pencalin joret mati tanpa arak wis apa Gus panenging Pandhawa satring Madukara kasih Raden Janaka setya kelawan karebakan yang endi nuruti kedheping netra grenjeting nala jangkaing suku ora kena ndrajang gawaraning buta ora ana gaware kentheng buta nglareng das buta pating jenggelek rambuté pating jebobok minangka gaware kentheng sampar sandung rimpek rambuté ngubet pancasuriga taker gondo lambunging buta ora ulap nyawang tegya kala ketir mencalin Gus apamu kang tak wedeni kaji dhuwur Nurancik-ancik gunung Himalaya bisa nabok sirahing buta kaci sekti sugih jaba mantra ngamu jengges tulung santet temode Nurama guru marang bathanging buta Ardhawalika buta kang para sangga wewegong temantang tarung jangkitan mangadang dalan elo panas pati Gandharwa slaning bumi elo panas pati Gandharwa slaning bumi ngrungu begi jagat sebab tak nokur nitaku kanca sampang kulo pedhot gulumu Gus
Wot. Ah. Bos. Kiri-kiri geng nyoler Prabata abang kamlagar manguwa ing mungsu minta lawan anggara sesumbar sru singa nabda kadya mangayun manobra belah kancaku maju mati mblasah batange kaya babatan pace Gus bilakno patine kanca wangku njaluk mati maju butuh tak lodeh padukmu adoh tak balang pedomo cedak saut samperke pundak tengkek tugel badangmu Woi. Push! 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 What? Push! Up! Baik, get! Ayan! Get! Push! Back! Up! Awas sawat gulumu! Get! Wah! Oke, awas. Tuh, wait, lu, kacayang. Oke, wait, jauh dulu, wait.
Golek yo apa lho kae. Baju yo, weh. Weh, yo mandar. Eh, Mas. Buta kang dadi palangustemekaning pralaya kanthong bolong. Nggih Den wong jane nek bab perkara perang cakil niki membahas perang cakil. Iya sak karepmu. Pengarepe kowe kok lha nggih. Perang cakil niku butane kudune rak papat. Abang, putih, kuning, ireng. Mutmainah, Supiyah, Alwamah lan Amarah niku dipateni nganggo welat sing pucuke diwenehi kunir. Mengkono Petruk. Nggih. Niku nek cara biyen rak dadi sasmita, ngene iku mbrasta ardaning kanepson. Mboten lulu baling nafsu karepe rak ngoten. Dadi perang kembang niku perlambang. Mengkono Petruk. Nggih, perlambange wong sing ngumbar hardaning kanepson. Ha nek cakil pun mati, buta telu pun mati niku jenenge wis bisa meper ardaning kanepson sawape ngoten. Mula kula niki mbok metruk teng pundi mawon mesti kula sukani perang cakil. Mboten nate kula tinggake kok, ora ketang sak gebyaran niku mesti kudu ana perang cakil. Bab cakil niku tembung cakil nggih enten tegese. Gagal niku diarani buta gagal. Dadi ubaling nafsu ki aja nganti dibacutke. Yen nganti dibacutke gagar-wigar tanpa karya gegayuhane. Cakil. Apa kuwi? Dadi ca niku nyancang. Kil niku pikiran sing dekil. Nek wis dicancang pelune napa mboten badhe tumindak sing nyimpang saka anggring kautaman. Ngono kantong bolong mekaten Gus. Kula niki rak dasare mung abdi, abdi niku minangka dadi srana. Nggih to? Aweh pituduh, asung penemu, batur pangembating catur, wulu cumbu, wulu sing tukul enten jempulan sikil, ndara kalih abdi padha kalih jempulan sikil kalih wulune. Iya kantong bolong ngilmumu kok akeh banget nggih. Mboten kok naminipun ngilmu wong niku mung piwulange para pinter kaya ngoten niku. Mula wong niku enten sing dapuk dadi bendara. Enten sing dapuk dadi wong sugih, enten sing dapuk dadi abdi, enten sing dapuk dadi batur, enten sing dapuk bisane mung dadi kongkonan. Lho niku mboten keneng kok terus diselaki. Nek upamane sing dapuk dadi kongkonan isane mung dikongkon. Dikongkon niku mawon dereng mesti yen to bener. Niku dapuke kongkonan. Ning kala mangsa ninggake bendara kongkonan mau ora kesuwen digetaki karo ndarane. Merga diperintahke ora bener-bener. Diperintah ngulon parane ngetan. Napa meneh sing diarani abdi utawa kongkonan niku nek mun kupinge budhek niku wangel tenan niku. Dipisiki niku pikirane ora nyantol diomongi mboten krungu.
diperintah kon nggawa tas sing digawa HP. Lah niki ra angel to. Iya kantong bulan niku. Mula pancen kudu tanggap ngoten. Sinau tanggap ki penting, pikirane digunakne mumpung isih urip. Wong urip niku mung pisan kok manut dawe para pinter. Mula gunakno pikiranmu ndhe pikiran, ngulira budi. Nek aku ngomong ini iki lho rungokno. Meleke mripatmu sawangan kahanan, nyinawa karo kahanan gelar. Kowe duweni irung ngambuwa ganda, golekana ganda sing wangi. Aja sapa blecekan ganda barang sing bathek-bathek. Ngono Petro nggih. Mula goleki ganda sing wangi. Duwe tutuk nggonen ngucap sing ana gunane, sing bermanfaat tumraping urip. Jane lek kula mulang pun boten kurang. Ngono apa padha ra krungu ya kowe. Dijak mikir lek suwi kok eram. Pancen wong ki takrane wong mikir ki beda-beda. Nggih. Kulane dileboni pira-pira kok sedeng. Saking mikir siji kok jen ra ngedum duit aku. Jane aku wis kesel ngedum duit ki. Sing nampani ra kesel. Ngedum duit aku, nata kendaraan aku, budal aku, apa-apa takon aku, mbok ya takon liyane to. Ana sing kena kanggo wakilku. Lho iki penting. Lha upama aku lara, ya untunge aku ora iso lara. Lah aku lara kowe piye? Ayo piye kowe? Ayo, angel ora? Angel to? Lah iya. Wong arep. Angge to, Gus? Iya, Petruk. Lah nggih mila niku, manyen enek wong pinter, puwinter sembarang, ning lecet. Ngapusi bose niki lho sing angel. Nggih enten mendho ngapusi nggih enten. Ning gampang konangan nek bodho ngapusi niku. Mula lah rasa juning pangrasa ya padha nggunakake panca indriya. Panca indriyane digunakake, pikirane digunakake, atine digunakake, mripate digunakne, tangane digunakne, sikile digunakake. Yen to kabeh mengko digunakake, sikile jemangkah, tangane kemerembyah, mripate nyawang, tutuke ngomong. Ya ta? Ngulir budi ngulon nalar mir pikir apa sing dikarepke urip niku digrayahi. Nggih, men ra kecemplung enten jurange kasangsaran kok, Den. Kula dereke mbajeti laku tumuju dhateng Pancawati Gendong niku. Arsa madangi jagat tak mungop nganeng sapu caeng wukir bapak pang sumirat keneng soroteng sorya mekolan gunung aneng anggrane ngukir
amadangi jagat raya laju lampahir sangat bagus ingkang minangka sambung carita ing negari Pancawati Dendho Sang Sri Rama Wijaya kadhep Narpati Sugriwa mbah Senopati Prangsang Senggana tambuh slabeting batos Sang Sri Rama Wijaya salami mung awas eling lukitaning alam dadi wiryaning dumadi supadiner sangsaya iku pangreksaning urip Narpati Sugriwa bagya sapraptamu ngarsaning sun non sinuwun sowan kula mboten wonten alangan satunggal punapa parenga kula ngaturaken sungkem pangabekti konjuk wonten sandabing padha paduka Gusti kula ingkang binathara iya ndak tampa yen ana luput murad dadi ngapa tumuli pangestuku wae tanpa non kula cadhong tangan kula kekalih kula pun diwonten ing mustaka mugi dadosa jimat sih pangestu paduka Gusti kula ingkang binathara rening sira Narpati Sugriwa nate nyinau kampruh kaspuan mara sawetara kun njaluk katrangan Narpati Sugriwa bab menapa sinuwun mentas bae jeneng ingsun Supena ana wit pucang padha ngepang wit dirisan Trubus Pradapa kuwi bakal ana lakon apa Narpati Sugriwa sinuwun menawi wontenipun wit pucang sami ngepang wit dirisan Trubus Pradapa menika dados tandha pratandha paduka kedah nilaraken wujudipun kanikmatan kang sarta kaendahan. Krana sampun dangu sang paduka wonten ing jagat sinuwun, nggih blakan kemawon. Wit pucang sami ngepang wit dirisan Trubus Pradapa nafsu paduka kedah nilaraken kaendahan kanikmatan ing jagat raya. Gusti, kaya mangkono Narpati Sugriwa sinuwun. Sawetara aku golek dadakan utusan ya kuwi kapi janggodo nganti tekan dina iki durung ana bali. Ora sing reh.
sang nanggung ing tiastan kapataning se kasang saya ing turita kasang saya ing turita rutatine ngrenuwi sinuwun kula ingkang sowan tuwitaning kita kinupita kandhanira risang kanda Mastratmaja dueng une sapedhang Jodipati prawadya sama katungkul yen ora kleru panduluku iki Kapijayanggada sinuwun kula pun Kapijayanggada kepiye pawartaning sira ndak utus lumawat menyang negara Ngamarta ing pangekah megatake katresnane Sang Prabu Puntadewa lan garwane Gusti sampun kasembadan kula ngabiyantara wonten asanipun Sang Prabu Puntadewa kula suwun garpa nata Ngamarta ing silih Dewi Drupadi samangken sampun kula buta kepareng badhe kula aturaken wonten ngarsa paduka Gusti kula ingkang binethara maraja bana diwujuding Dewi Drupadi nuwun ngestakaken dawuh kulon casatur yen pinuju ing karsa morage tudana iki wujuding kendhaga sinuwun kepareng badhe kula bikak kendhaga menika isinipun Dewi Drupadi Gusti kula bikak angel sanget sinuwun kepareng badhe kula banting kendhaga menika monggo kula trimriksani wujudipun Dewi Drupadi oh Majendun dikongkon boyong garwane nata Ngamarta isine kok banjur wong lanang ra edan to karepe anggoda kepiye Man mboten dawuh aja nurun Kapijayanggada mboten paman ngisin-ngisini ora jaga karo semane wong tuwa bocah ora njaga resemane wong tuwa parat cilik kempit kaya wadi juju kaya manuk gedhe ora iso mikul dur mendem jero
Kok ora iso semone karo wong tuwa. Upama ora mlayu tempil ing sirahe. Tanganku nyampe pilane anggota pecah guru meneh. Nggih. Sampun ngantos temugi nempiling paman. Ora piye? Apa aku ora isin? Belani kowe. Mboten. Cethok api Jaya Ganda ki lumawan nyang negara Ngamarta. Ngerti kowe? Nggih. Diutus sapa? Sinun Prabu Wijaya. Lah iya. Piye banjur keterangane? Nggih, ingkang dipun bekta wujudipun Piyayi Kakung. Mula kuwi. Kuwi jenenge ra iso njaga semane wong tuwa to kuwi. Ngawur bae kok. Isen aku ki. Anggota dititipke karo Kakang Subali marang aku. Suwita ngarsane Sinun Wijaya. Isini-isini dikokon ranyu kuwi gawe. Iya ta? Ih, paman. Lah iya. Ampun caket-caket. Apa? Ababipun. Lah. Gapurmu lak idak gulumu pisan. Kuwi ra jaga semane wong tuwa pisan kuwi. Sinuwun kula ingkang wirang. Kapit Jayanggada dipun utus. Mboyong Dewi Bratajaya Yagar Wigar tanpa karya. Narpati Sugriwa wonten dawuh sing tanggap karo apa kang tak karepake. Anoman wonten dawuh tanggap karo sing tak karepake ayo dipapake. Ndak kirana wujude musuh kang nekan negara Pancamati. Tatkala narpa Kresna tan tulus anyakra ring kulup ger Gatotkaca wonten dawuh Mbah Prabu kepiye pawartane kulup sampun kasembadan kula minangka dados ulih damel wirangipun Sang Sri Wijaya. Yen to pancen mangkon iki dina wis mungkur kewajibanmu. Ora ge ana papan pungkuran. Timbalana pamanmu Janaka. Wis tokaken dawuh. Arjuna wonten dawuh Koko Prabu wigati tumraping Syadi Yayi kudu tanggap karo kanan mekaten dhuwur Koko Prabu tanggap apa to kang tak karepake Arjuna ih kula sampun tanggap dhateng Pasmon Paduka dhuwur Koko Prabu wong nek pinter ngene lho rembukan ora dadak petung dakik-dakik ati karo ati pethuk ngene aku yo ngerti Yayi tanggap karo swasana. Nggih, Koko Prabu. Aku ya wis ngerti. Mergo candhak ngono lho. Ki arepe apa ngono ki? Aku kudu nembang kok ewo aku. Kerejuten. Kok
ewo aku nginterik kok ngono wilagen terberase aja ngece-ece ya aja ngece kena klambi abang sajake kok aja ngece-cece aja ngece aja ngece-cece aja ngece aja ninggal-ninggal aja ninggal aku mong trimo nyawang. Trimo nyawang senengane wong ploso warang. Alah. Aku kok nggumun sehatku lho aku. Kancane teklak-tekluk mak dikasil suarane wis ora eneng. Apa? Ngono lek sumbar kok ndak umum. Lah iya. Lah iku sehat, angger lekas esuk sehat. Sore sehat, esok sehat lho. Ngerti. Angel wong golek sehat kaya aku angel. Wong pinter ngopeni awak. Jamune apa? Wah, mauni. Wah, mauni karo tlutuh jarak campuran ombenen. Ben nyonyor cangkemmu kuwi. Lah, Ratu Ndorowati kok. Kok ewo aku lah petak legend. Arjuna tanggap apa Yayi? Awur-awur kowe nekani ana negara Pancmati Denda jenengmu sapa? Raden Arjuna. Kowe sapa? Laksmana Widagda. Rayi dalem Sang Prabu Rama Wijaya. Ayo kaduk wani Ratu Gustimu. Todene wong Amarta longgo darahmu. Raden